adalah Jos adalah Super Bujang Gandongnya New Bagas Koro BPJS Crew Panjo Super Bujang Gandongnya BPJS Crew kasih tepuk tangan
Jos, hey. Ho, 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 ho. Ho. Atur sun Mas Jul. Monggo Mas Winyo, ayo. Kasih tepuk tangan penonton yo.
Mas Panjul kula miki, nggih Pak, nggih mik ora. Lah iya. Kowe iso apa ora? Kesel ya, Ji. Kowe lek gak iso gak usah melu. Weh. Alah kerekelan anu mik bareng. Iki wis. Genahe kowe iso apa ora wis ngono tok ae. Ora usah dawa-dawa. Ya iso, ya kadang gak. Lah kowe muni iso terus kancamu raine dhewe. Ya ngene iki ya pemanasan dan yo. Oh biasane lho penak mencolot des. Aku wis mencolot ganti kowe Rahel nututi. Rahel mudhun aku nututi kowe ngalih ganti nututi aku. Lah iki mang nyapa malah mangkring. Boleh budal kabar-kabar. Asine ora sir ngejak. Saking aku ngesakne. Lah ngene iki mulai aku budal ra mbok omongi yo weruh. Kok ngene Ji. Ngene Jur. Semayan. Ya iso to. Apa usum? Lah kok gawangan payu ra semayan iki kok. Ben Kok ngono ki yo iso muni pentulan semayan usum. usum. Tai. Dusum meneh ta kok. Yo asine gro-gro mek kowe. Lah dibalenine apa piye ngene aku kowe Yo iki? kudu sampe dadi to isin aku. Gak dadi. Ya wis ta. Ngenyek aku. Ngene penak iki pisane ra dadi. Piye? Nggih grup dhewe. Ya. Aku jan getun tenan aku janan. Getun tenan aku, getun aku. Isin aku. Yo kowe mang wis bener ngono kuwi mau bener Ji. Lah ya wis bener. Ya kleru apa ora? Kleru. Lah kleru ku nek ndi? Pisanan wis bener kenceng Rahel mencolot culit aku, mak pelupek kowe. Pisanan pas kuwi bener. Bener. Lah besan wayah aku balik kuwi nyapor ono lho. Loh, Kencenge lekene Ji Panji. kan yo ben gak kena raimu to, Nyong. Tujuane kuwi dikenekne. Tujuane dikenekne. Apa kowe sik? Aku sik. Bar wi Rahel aku. Yo, Deloken ra dadi. aku dhisik Rahel Sinyo. Lek trimo ngono ya aku ngundang cah cilik-cilik tak bayari 10.000-an gelem Ji. Raimu. Ora usah ngejak kowe. Lah pertama kan yo ngenceng iki sik. Ora perkara kencenge. Iya kencenge iya. Jungkir malih lho wong iki arane lompat harimau ora Sing- hari tadi. Sing dhisik sapa? Harimau. Heeh. Itu hari. Lek sesuk hari esok. Lah iya. Berarti sekarang ya hari ini. Mentolo tak tonyo raiku man. Genahe kowe mau ya bener, tapi arane iki lompat harimau mencolot sing dhuwur. Mencolot sing dhuwur Lek lompat trimo mek klumpek saka karo jemahe iso. gasku sitok Nyong. Beh, nah, iki lek dadi menurunkan harkat dan martabat seorang pentulan pondok. Ngono lho. Didelok urang. Ih. Bendunane sik. Kok malah nyenengne tukang son.
Aku muni kurang dhuwur maksudnya lek mencolot. Mencolotmu iki sing kurang. Sing tak muni mencolotmu pikir walik iki lho sing kurang dhuwur. Ora terus kowe nggonmu ning son. Wes sesuk gak kudu ngejak kowe aku. Sing penting aku wis dhuwur. Wis gak ngejak kowe aku sesuk. Contonono aku nomor loro. Gak usah nggih gamelan tak contoni lompat mau ya. Ayo tah. Ya, kaploken ya. Ngene kudu di cek payu ngono. Maksudnya lompat dari mau ora terus denger balik langsung mau. Lah aku mau ya bener lah mencolot gludik. Yo ora kuwi di. Lah kok delok harimaune metu harimau. Isin sumpah wisin aku. Isin tenan aku. Wes kleru terus to yo. Wis tak contoni ora nggih gamelan barang. Wes iki dadi ki aku Tenan. yo. Gak dadi ditano. Heeh. Lah iya. Wes. Kaya mesti au. Wis penak. Wis penak-penak dadi wong adu kepuk tangan. Kadung ngono. Terakhirnya yo lompat harimau nah. Gusti Allah. Sabar sih wong kene yo peh. Wis ndagel wis gak lucu. Wis Saiki tenanan iki. Loro teng Kunci. Kono tang. Nggih kami segenap danungan ratau payu nggih. Lek enten lupute sepura sing akeh. Piye nyong? Kuwi lek kowe tok. Lek kowe dhewe ratau payu kok. Aku ora rumangsa luput tok. Saiki nyapone nyong iki. Ya wis dang ditutupne piye iki. Ngene cek dijak. Menaga tuwek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arep ora muni. Assalamualaikum. Kayak wong dayo assalamualaikum. Loh, Anggitmu kok bodok. awake dhewe ne yo dayo lho nyong. Ya terima. Assalamualaikum. Anggitmu kowe arep dayo, kuwi ora bodok. Oh, adat teko. Yo. Gitar narene kok. Oh, terus Yes. pagaun nek. Wis ngono selasa. Ya wis, iki benang merah, gak enek. Enek karpet merah. Karpet merah. Beribaur bersama jaringan topnya Jawa Timur Indonesia Independent Operator. Yes, Intercom Indonesian Bus Welcome. No smoking is the jaranan Jawa is comeback in pentulan ngengkel ora payu tapi budal. Yes, afternoon no sleep. Lali aku catatan. Ya wes. Beribaur bersama. Bagaskor. Tepuk tangannya mana? Asul lho le.
dadi iso wae pentulane ta. Jaran comeback. Comeback. Iki mang acarane apa Mas Panji? Jaran iki. Acarane bersih dusun yo. Bersih desa, bersih dusun Pak Eko. Bersih dusun. Heeh. Mod. Lek arane bersih dusun ki ora adoh karo donga. Oh. Lah donga dinungone digawe acara bersih dusun iki yo seje karo dongane wong sing sunatan utawa manten. Tenang. Kowe apal apa ora? Oh gak. Ngono melu emang. Lah golek panggah aku. Engko tak sembung. Kae son dongane. Wis kata-katamu rasa donga. Terus piye Dik? Tasakuran nyukuri desa endi iki? Endi? Joroto. Mojoroto. Jogoroto. Cok. Mojoroto. Piye digawe penonton karo sing kecimpung nanggep jaranan iki piye? Karo pato tuku jamur. Cerit. Wong Mojoroto muga panjang umur. Lah kok nong ngejak srekalan. Kok nong ngejak srek akrung nyepakne iki mang ujug-ujug kok ngono kowe. Kowe mang apa-apa? Iki mang lho pantunmu. Karo pato tuku jamur. Heeh. Wong Mojoroto muga panjang umur. Sap. Kakrung gawe lho, Ji. Dadak tenan iki. Dadak. Kowe kranjingan. Kowe asine sir mateni kancamu. Ya ora, kowe mati yo. Ngene iki aku ra nyepakne. Sik. Ya. Neng Imang apa? Mojoroto apa Sumur? Mojoroto. Heeh. Neng Mojoroto golek rezeki. Heeh. Ha ta? Ya. Masyarakat Mojoroto kene iki kabeh ben didongakne kabeh kuwi ben iso nganu Mojoroto kene iki karo jaranan Bagas Koro iki sing nanggap karo sing ditanggap kan. Dapat. Kan ngiras ngarep. Sing api cerit 50.000. Ya awak dhewe. Wah. Sing api. Yo. Yo iki mah dibaleni digawe masyarakat kabeh sing wis nimbali. Nggih sak menika nggih. Kula selaku pranoto acara ingkang pinanganten cangkem. Jawa. Ya makasih. Jawa. Ya muga-muga kalau Joroto panjang umur. Nggih semua Joroto sehat. Kowe pentek piro? Serimpet. Aku saking bunga. Malah sak amplope to. Dibuka sih, jajal dibuka sih, Jul. Buka parang. Buka parang, oh iya. Bek menawa toh, mau langsung sudah ada nama, oh iya. Jenenge apa? GPJS. Grupe sapa kuwi? Wong-wong wis ngene iki wis gak seneng Pak Eko aku. Rai ngono ora seneng no saiki. Gorene no. Ora apa-apa nyong. Ya makane kowe nyapa-nyapa. Lah wis ngene iki belum ora ditambahin nah. Oh tak jalukne tambah no. Wis dongakno tenan mbok jalan nambah. Lah penontone oke kok. Bismillahirrahmanirrahim. Wis muga-muga wong panjang umur kabeh wong kene yo wong Mojoroto kene. Amin. Ya sok ben taun ngarep nanggapne rezekine lancar. Amin yo lek iso aja tahun ngarep. Piye? Lek iso seminggu pindho. Seminggu pindho. Tapi kudu iki. Heeh, aja Kalau liyane. liyane, mergo lek liyane aduh. Kok ora petukne ra payu. Payune ning kene, Trok. Kalau gak iki aku gak ketut. Wis dongakno wis ndang Dongane. iki benang merah. Matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat Mojoroto. Kecamatan mana ndi? Melu Pelman. Peleman. Matur suwun kula sak rencang mewakili Nyu Bagas Koro. Asolole. Heeh. Sak menika jaranan Sampe siap. Wis siap. Duh. Sik mbah enek bintang tamune urung e. Heeh. Gak penak no, kan adewe yo karo menghibur masyarakat. Yo. Jadi kan adewe kudu ngetokne sing totalitas apa sing dadi Nyu Bagas Koro iki ngono maksude. Heeh. Ya piye iki? Ditokne no. Ya ya. Bintang tamune oke ora. Lah. Tang tu. Wis ben. Yo. Ayo. Sopo bintang tamune?
Siapa mau? Lagi. Siapa? Siapa? Kowe ora ngerti ya? Kaplok nih. Ning kene iki lho. Kita sabot. Kok kene kuwi. Iki lho sawangan. Sindi tuh nyong. Telu iki bintang. Oh telu iki. Bintangane Bagas kok ora gemen-gemen. Yo ora gemen-gemen. Jaranan Dosdi sih. Oh, di saya aslinya Indonesia. Jaranan Ses. Wow. Mas disepoti saiki Mas. Bagas kok ora bener tuh gua aja. Untuk kilipen. Oke yo oleh. Oke. Kleng dong. Jere saiki ya saiki. Teng dong teng gelong. Wis sensi karo aku wae beli. Apa ngitamu aku ora iso nyaron ngono ya. Apa kowe mentul aku nyaron ye? Ayo nyong. Kok ngenyek. Wes. Aku ora payu. Rungokno aku ora payu nyaron mergo apa ora gak we? Aku mari tanggep tak gowo wilane. Ayo. Ayo Mas, tangtute jonene tangtut. Tangtut. Meneng kowe ora ngerti tangtut ngali yo. Itu aku nyong. Ben iki lho bintang tamune. Oke. Yo. Lanjut. Satu, dua, tiga, ayo. Hop. Hais. Kasih tepuk tangan penonton yo. Bagas Koro.